Rahayu Rahayu ingkang samiya pinanggih sugeng dalu sugeng pinarak sugeng amirsani saha sugeng samudayanipun Satriya utama nyuwun tambahing idi pangestu mugi anggenipun pentas ing dalu menika wonten ing Gajah Mati slamet kalis ing Sambikala pagelaran sandiwara gaya baru ketoprak Satriya utama ingkang mijil saking Laladan Growong Kidul Kecamatan Juwana Kabupaten Pati ingkang dipun pimpin Raka Mas Hajino Daging saha kasengkuyung seniman seniwati sekarisidenan Pati pimpinan Mas Amin Wijaya jumbuh kalih panyuwunan sedaya tim panitia saha sampun dipun sepakati kalih Dewan Sutradara Bapak Warsito saha Mas Anom Amin Wijaya Satriya utama dalu menika badhe beber cariyos ageng sejarah Demak Joko Tingkir Ratu binarung swaraning gongso laras pelok ingkang dipun sesepuhi Bapak kami tuwa saha sabiyantu Ibu Sinden Tarmilah nderek ngregengake dalu menika pagelaran sandiwara ketoprak Satriya utama kelir ingkang nomor sepindah anggambaraken wonten ing Kabupaten Penarukan Adipati Tunggul Wulung dalu menika badhe dipun ayahi Bapak Heri Murdoko Resi Walang Sungsang dalu menika badhe dipun ayahi Kang Mas Slamet dene Mbak Ayu Lestari dalu menika badhe ngayahi dados Candrawati kangge ngregengake ketoprak Satriya utama ing dalu menika prajurit badhe dipun ramekake seniman-seniman saking Satriya utama kelir ingkang nomor kalih anggambaraken wonten ing Demak Sultan Trenggono dalu menika badhe dipun ayahi Bapak Mudiyono Patih Wonosalam dalu menika badhe dipun ayahi Mas Edi Temenggung Probosemi dalu menika badhe dipun ayahi Bapak Legimantoro dene minangka sutradara Bapak Warsito saha Mas Amin Wijaya dalu menika badhe ngayahi dados Sonan Kalijaga saha Sonan Kudus ndungkap pakeliran candhaipun wonten ing Jepara Ratu Kalinyamat dalu menika badhe dipun ayahi Mbak Niken Sundari Sonan Hadirin dalu menika badhe dipun ayahi Kang Mas Dugel minangka lelakon ing dalu menika Bapak Rusmanto badhe ngayahi dados Joko Tingkir
Haryo Penangsang dalu menika badhe dipun ayahi Bagus Epano Ratu Semenanjung badhe dipun ayahi Mbak Warti wonten ing tengahing dalu kangge ngregengake satriya utama wonten ing Magersari utawa Taman Sari badhe dipun ramekake Mbak Emban Wulan saha widodari saka kayangan satriya utama ndungkap pakeliran candhakipun repat utawi dagelan badhe dipun ramekake Bapak Ceblong kalih Bapak Bengek. Wara-wara dumateng sedaya pemirsa khususipun rakyat Gajah Mati mbok menawi badhe ngersakake pagelaran sandiwara ketoprak satriya utama saged rawuh wonten dalemipun Bapak Haji No Daging dengan alamat Desa Growong Kidul Kecamatan Juwono Kabupaten Pati utawi saged manggi Mas Amin Wijaya mbenjing nek badhe nderekake ketoprak satriya utama badhe nimbal wonten ing Kota Tayu sugeng amirsani ngantos titi purnanipun cariyos Joko Tingkir Ngratu nuwun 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 nuwun.
Anakku ngger Adipati Tunggululung. Aku Sudarmamu Adipati Tunggulnaka. Saben dina sira aja tancah sare kekebut dari Eco ning Kadipaten Penarukan. Urana modole. Satene palungguhan Adipati king diparingke kowe saka Sultan Trenggana kuwi semu. Mung lamis samudana jalaran kowe aja nganti njolo atimu. Merga aku dhewe kala semana brubuh Majapahit malui lan tumindake Prabu Brawijaya dadi korban pangamake wong-wong Demak kan kuwi pun Rama njaluk lestarekake gegebengan kendasa dening Prabu Brawijaya. Sira kudu bisa mbalekake kajayan ing Majapahit kulun. Kajayan Majapahit aku Sudarmamu Adipati Tunggulnaka. Kang Mas Tunggululung, kula aturi jogar Kang Mas. Kula aturi jogar. Ono kawigatan apa teko kowe munggah ana ing sanggar pamujan. Katemben aku muja nyuwun ana panguwasaning Gusti Tengah Kraton. Ono kawigaten Kang Mas. Wonten Kawigaten apa? Apa ana tamu ning Penarukan? wonten penarukan pikantuk tamu Saka endi? saka Demak Bintoro Kang Mas. Sapa tamu kang tumeka ing Penarukan? Tumenggong Probos. Yen ngono larap to. Iya Adipati Tunggululung. Panjen ora kleru. Sowanku ana ing Kadipaten Penarukan ora paring ketara luwih iki. Merga panjen entuk dawuh Kanjeng. Ora katalungken, aku katolake suwi. Iya. Ndak tampa tiba sepadha-padha. Menggong Prabu Seminggah ana ing Kabupaten Penarukan. Tenane ana kawigaten. Siji numpi kalojingan kang kang angka loro ing Kadipaten Penarukan kok wis gemah ripah kula jinawe kawulamu mubramudu pindhaning kados Penarukan uripe kabeh para kawula mubramuku pindha labramat ora kurang papan ora kurang pangan pembangunan kok katon endah. aku percaya ya merga kang sira sing dadi pangayoman ning Penarukan Yai Tunggululung nganti Purbasmi Suwanana ing Kadipaten Penarukan iki ndadekake ana ing dina Demak kabeh kuwi padha rerasan marang Kang Sira. Pirang-pirang pisowanan Kang Sira ora sowan. Ana wigati apa lan apa to? Sebabe kok Kang Sira ora sowan ana ing Prabu Semi. Kula panjen kabeh wis tak kemopo. Apa to sebab aku ora sowan? Sediaku aku pengen balik lho. Sepira kekuatane ana ing Kadipaten Penarukan ora propriyane ana ing Kasultanan Dindara Demak
Wong perang kuwi ditulis kanggo aksara apa wae nganggo pangorbanan. Sing kalah ya pangorbanan apa mah? Ampun iki aja kok bacotane keng slira ngadekake peperangan. Perang kuwi pancen wengis. Bakal wake bebanten. Pancen ora kaya. Rusaing negara nang kabeh wis tak temoho. Aku ora ulap kekuatan ing Demak. Nadyan to penaruhan iki mung dumadi mung sak kabupaten kutha cilik. Yen diukur nganggo kekuatan, ora ngondro sepiro. Nanging aku tekad kepengin bali long walate pernatan. Demak, wis ben Demak. Penaruhan. Moh aku dirate karo wong Demak. Oh kaya Yayi Adipati Tunggul. Padha wae Temenggung Purbaya Semi ya diparingi panguwasa. Umpama kang sira ora gelem sowan bebarengan marang aku, tak rati sak jabane kan. Ngono. Srene. Ora Pripun Kang Mas? timbalono kadangmu Candrawati. Kadangku Mayu Candrawati. Nggih kula Kang Mas. Kaget nak timbali kang supaya sowan. Ingkang rayi sampun rawuh Kang Mas. Sembah sukan kula mugi konjuk Kang Mas. Iya, ndak tampa pangestuku tampan ana. Nuwun sewu saderengipun Kang Mas. Iya. Kok ngantos Kang Mas tunggu kula menika nimbali ingkang kadang wonten wigatos menapa Kang? Candrawati ngerti yo. Kowe nak timbali kang supaya sabyanku kelawan pun kakek. Penaruhan wis ditekani senopati saka Demak sing dipandhekani Prabu Semi. Niat aku pengen balake kejayan Majapahit. Males rek sedane Kanjeng Rama Adipati. Tunggono. Lajeng kados Nadyan to kowe iki wanita nang wanitaning prajurit. pancen leres. Kowe tangkat pinangka dadi senopati. Prajurit rantai Mas. Yen bisa dipilih Prabu Semi. Diadepi wong Demak. Wong pelet Prabu Semi. Kepiye cahaya? Perkawis sak menika lumrah. Yen to panjenengan gadah kekarepan ingkang Ayo. semangat mekaten. Kula sagah Kang Mas. Ayo. Kena kanggo patuladan. Nadyan wanita ning wanitaning prajurit. Aja wedi kangelan. Ngirita peranganing prajurit sing Kabupaten Penarukan. Wong Demak diadepi. Kados ngaten Kang Mas kula nyuwun palelih panjenengan. Ayo, jayake Mbak Yu. Prajurit. Terus tak kumpulake kok temtomo padha kene-kene yo. Padha wis ngerti apa urung
wigatine tak kumpulke ning ngene kene. Dereng mangertosi. Ning mikingko ana peperangan ning gone Demak. Kowe para kanca siaga kabeh. Siagakno para kanca ya. Ayo, diwiwiti. Kabeh para tantomo. Yoga Makarya. Gusti Sanjata. Lumaksana kang Mas Gita-gita. Tanjo! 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 Tanjo!
Sopo sing bawa? Mutahe. Iku Tata. Tata usah ditata. Woi, oh, wek gede. Ngomong piye? Woi, Piye? ala gede. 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 Good. Anakku. Ala gede kok. Gede lek. Ini mau ngomong pelek. Guri. Guri. Iya. Ora wani. Kamu, bela apa kowe? Nyerang. Apa apa? Apa nyerang? Sopo sing mbok serang? Iki. Tak tantang kowe. Iya. Mau bapak piye nek?
Ayo gundul sing tuwa. Ayo gundul tuwa. Kowe iki gendeng kowe. Aku suwe ra tau salto. Ora apa-apa. Ajar salto. Ajar salto. Kajeng Pak, cekel Pak. Wong kula tak mlayu kok. Mulih mlayu. Enggak, Pak. Kajeng Pak, cekel Pak. Iya, ora ono. Ora butuh noe piye ra butuh noe piye ki apa? Hei, si Dora. Kajeng Pak, cekel Pak. Apa kacang pecah iki kok? Saya ketek ya. Aku kepiye aku jalan ketek. Kok wong esek ngene ae. Coba. Ora iso. Panas.
Ayo Bunda, ayo salto. Aku lakon. Salto. Balang go salto kan aku salto dhewe. Iki lek diteko. Pak, dasem diteko. Kaya kasane ngono lho. Mereka salto. Tak contoni ngetok. Iya. Saiki kowe, aku yo ngono mau yo koyo ngono. Ala. Aku yo ora. Ora iso gitu. Ayo saiki kowe. Aku iki. Aku menyo ora kowe. Jane sing gatel iki apanem. Dasmu, kok kena ora dirabet. Kira-kira bocah iki kira-kira. Udah kayak kok. Kira. Bocah gede apa ora? Udah. Oke, gimana yo? Apa yang matur suwun niku? Pakane kok wawak anake liya-liya iki.